Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama, suster, bruder, berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan kanthi suka bingah mlebet ing Trihari Paskah. Dinten Kemis menika watawis siang kula panjenengan nutup mangsa suci Prapaskah lan Kemis sonten kula panjenengan sampun miwiti ngriyayakake Trihari Paskah kanthi nderek misa Kemis Putih, panglimbang utawi kenangan menggaing bojana katresnan dalem Gusti ingkang wekasan. Kados pundi Gusti Yesus kalian para murid sami andrawina bojana dahar sareng-sareng lan Gusti Yesus sing mriku ngetingalake kasok tresna dalem dumateng para murid. Wujudipun menapa? Injih menika kanthi srana mijiki sukunipun para murid. Menika katresnan ingkang dipun paringaken Gusti Yesus kanggo tulodo marang awake dhewe para murid dalem. Katresnan ingkang nyata kanthi ngladosi para murid srana ngasorake diri jejering Gusti lan Guru. Gusti Yesus karsa dadi abdi awit wonten ing kabudayan Yahudi ingkang nggadhahi tugas mijiki suku para tamu menika para abdi batur-bature sing duwe omah. Mila yen Gusti Yesus paring tulodo katresnan sing nyata kanthi mijiki sukunipun para murid, kula panjenengan katimbalan nggih kedah nglampahi lan gadhahi semangat sing sami. Kados pundi ngladosi sesami, mbuh kuwi sing luwih kajen utawa sing boten, mbuh kuwi sing luwih sepuh menapa sing luwih enom. Awake dhewe ya ngetingalake katresnan kanthi penuh kabingahan srana ngladosi pelayanan yang rendah hati, pelayanan sing ndadekake awake dhewe wani ngasorake diri. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus, sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab 13 ayat 1 ngantos dumugi gangsal welas. Ngarepake riyaya Paskah, Gusti Yesus priksa yen wis tekan titiwancine nilar donya, kondur sowan marang Yang Rama. Gusti tansah tresna marang para murid, nanging saiki karsa ngatingalake sepira kasok tresna dalem. Sakjerone bojana, setan bisiki Yudas anake Simon Iskariot supaya nyidrani Gusti. Gusti priksa yen kabeh wis dipasrahake Yang Rama ing asta dalem sarta yen kabeh asal saka Allah lan bali marang Allah. Gusti nuli jumeneng saka anggene lenggah
lukar agemane singep lan mundhut sempet kagem upet. Gusti nuli ngiling banyu ing bokor lan wiwit mijiki sikile para rasul, terus diusap ngagem sempet. Bareng tekan gilirane Simon Petrus matur, "Menapa Gusti badhe mijiki suku kula?" Gusti paring wangsulan, "Sing dak tindakake iki saiki kowe durung mangerti, nanging besok bakal nyandak." Ature Simon Petrus, "Saklaminipun boten badhe Gusti mijiki suku kula." Paring dalem wangsulan, "Yen kowe ora dak wisuhi, kowe ora tetunggalan karo aku." Simon Petrus matur, "Gusti, yen mekaten boten namung suku kula, nanging tangan lan sirah kula wiji ana pisan." Gusti Yesus ngandika, "Sing wis adus wisuh sikil wae wis cukup, awit kowe wis resik babar pisan. Kowe iku padha resik nanging ora kabeh. Jer Gusti preksa sapa sing bakal cidra, mula pangandika dalem ora kabeh kowe iku resik." Bareng wis rampung anggene mijiki singep diagem maneh, tumuli Gusti lenggah ngadhep meja lan ngandika, "Handak kowe mangerti apa sing mentas dak tindakake iki mau. Kowe padha nyebut aku guru lan Gusti. Mula bener kandhamu, pancen aku guru lan Gustimu. Kangiku, yen aku guru lan Gustimu wis misuhi sikilmu, mangkono uga kowe ya kudu gentenan misuhi sikile pepadamu. Awit aku wis paring tulodo, kowe padha nindakno apa sing wis dak tindakake." Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil ing riyaya Kemis Putih bojana pungkasan dalem Gusti yen estu diwaos tenanan, dilimbang-limbang tenanan, katon banget kados pundi kasok tresna dalem dumateng para murid. Katresnan ingkang mawujud wonten ing pelayanan. Mila kula panjenengan dipun tilari Gusti kekeran katresnan sing agung kados pundi kedahipun lan sampun sak prayoginipun anggenipun mujudaken katresnan wonten ing antarane sesami, wonten ing tengah-tengah kula panjenengan. Lan yen kula panjenengan ngemot-emot ing prajanji nikah, katresnan ugi mawujud wonten ing pelayanan pengabdian antarane suami lan istri. Gusti Yesus mujudake katresnan sing agung kanthi mijiki sukunipun para rasul. Wau ing Injil dipun gambaraken Gusti Yesus jumeneng saking anggene lenggah terus lukar busana. Agemane singep dilukari terus mendhet sembet kagem ubet. Menika nggih wujud pralambang kados pundi Gusti Yesus nilar utawi menanggalkan derajat pangkat lan rasukan sing diagem. Gusti mengosongkan diri jejering guru lan Gusti Yesus nindakake diri dados abdi. Menika katresnan sing mawujud ana ing pelayanan. Kula panjenengan kaajak yen awake dhewe tresna berarti awake dhewe ya melayani. Yen awake dhewe kebak ing katresnan, mula ya awake dhewe penuh ing pelayanan. Kosok baline, mbok awake dhewe ngaku-ngaku aku tresna ning wegah pelayanan ora gelem melayani, beda karo sing dituladakake Gusti Yesus.
bangun komunitas utawi pasamuan sing begja rahayu. Kula panjenengan katimbalan kados pundi klimbang-klimbang malih katresnane awake dhewe siji kalawan sijine wiwit wonten ing brayat, kados pundi jejering suami, jejering istri, jejering tiyang sepuh ngladosi setunggalan setunggalipun, ugi jejering putra kados pundi katresnan dalem Gusti menika nggih asung panjurung mujudake katresnan kanthi leladosan wonten ing brayat, ora malah endo yen ana gawean nang omah mbuh resik nyapu asah-asah etok-etok turu, etok-etok sibuk nyambut gawe garap PR utawi nyambut gawe liyane, padahal mung wegah teles wegah reget. Ayen wonten ing brayat anggone abdi ing abdenan menika endo apa meneh itung-itungan kudu ana duwite, menapa malih wonten ing pasamuan mbuh ing gereja menapa ing masyarakat. Yen kula panjenengan estu netepi lan setya taat dumateng dawuh dalem, kula panjenengan mesti mujudake katresnan wonten ing pelayanan. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.